Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yu'afi ni'ama wa yukafi majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhil 'azim wa sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum ajwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, inna fi dhalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. Al-ayah aw kama qala amma ba'da. Hadratul mutaramin, para alim, para sesepuh, bini sepuh, hadirin sedaya, pengiring saking kemanten laki-laki Mas Anggah ingkang kawula hormati, apel khusus mempelai berdua yang sedang berbahagia. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah, pada sore hari ini kula saha panjenengan sareng-sareng muji syukur dateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah rabbil alamin. Sepindah malih, alhamdulillah rabbil alamin. Sebab napa muji syukur kula njenengan? Pertama, kula njenengan saged nderekaken kemanten jaler miringi ngantos dumugi wonten ing mriki panggenan dalam keadaan sehat walafiat. Yang kedua, kita bersyukur alhamdulillah setelah dikasih minum, snack dan lain sebagainya, kita bersyukur juga alhamdulillah. Kita dipoto manten macam-macam pemasrahan tadi, ya, orang tua, anak-anak ke orang tua, termasuk kita juga bersyukur alhamdulillah dikasih kesehatan kalian Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kula saha panjenengan sareng-sareng nderekaken perintahipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wangkihu ma taba lakum minan nisa. Kula saha panjenengan ugi nderekaken dawuhipun Allah Subhanahu wa taala. Ngoten. An-nikahu sunnati. Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Nggih. Ngeling-ngeling manten loro dawuh Kanjeng Nabi, nikah iku sunai Kanjeng Nabi. Sapa sing seneng nglakoni sunahku mongko besok tak anggap umatku. Nah, jadi nikah iku sunah. Ada juga sunah dikatakan nikah niku wajib kalau sudah mampu, apalagi yang kita kerjakan tak lain yaitu menikah. Menikah diantarane desa lan desa, negara lan negara, termasuk daerah Arab. Daerah Arab niku sing lahir kebanyakan laki-laki. Negara Arab niku sing akeh wong lanang kekurangan wong wedok. Nak kene kakean wong wedok perlu disetorno nang Arab. Indonesia niku kebanyakan perempuan. Wakeh perempuan Indonesia niku paling akeh lahir wong wedok, kekurangan wong
lanang. Nak negara Arab sing lahir niku lanang lanang tok uwak sing lanang kekurangan wong wedok. Makanya di sana perempuan di negara Arab itu sangat dimuliakan. Perempuan di negara Arab itu sangat-sangat dimuliakan. Penggaweane mun macak. Braidok gak dikongkon nyambut gawe. Niki Mas Angga nak niru negara Arab. Wedok iki gak nyambut gawe blas dikongkon braiyae ngono. Anten tuku bibir, alis, ngacem-macem. Niku tok wong wedok Arab niku. Mboten enten wong wedok kulo kerja niku mboten enten. Ana-ana brai minus teko kudu minus-minus. Nek gak minus-minus delokno. Teko wong lanang wong wedok kudu minus-minus tenanan, ngoten. Nek ngriki lak mboten nah. Wong lanang teko wedoke mok. Ya Allah, ngoten. Ayo nek niru negara Arab titik-titik, ya masih taat kakeh wong wedok kudu siap. Wong lanang teko disalami, diambung, alhamdulillah mas selamat. Aku yang ini deh selamat, aku pendungo panjenengan. Jadi manusia hidup tenang, bahagia, rukun, niki hanya resepnya dua. Resepnya namun loro ojo sok bener. Nanti Mas Angga, ojo sok bener. Mas Angga, enggak, itu ojo sok bener. Nanti, jadi menungso sing banyak menyalahkan diri. Jadi, insya Allah tenang, uripe. Gue nak kati nyalah no, gak bener no. Aku sing bener, aku jadi rame. Nak royoan salah, jadi tenang. Kanjeng Nabi nanti, nih. Pas rapat ya Banu ya ditenggo kali istrine ya ditenggono omah sampai bojone niki keturon Siti Aisyah keturon niki Kanjeng Nabi mantuk tak lawang sampai 3 kali tidak dibukakan nih 3 kali tidak dibukakan sudah enggak tetep lagi. Kanjeng Nabi pernah tidur di muka pintu karena istrinya tidak membuka lawang. Ayo, bapak-bapak kira-kira ngono. Iso Mas. Sampean teko wong wedok keturon. Mbok kepegelen lho ya apa? Sampean tetep ping telu apa diterusno diberak-berak-berak mboten nggih. Mboten, ya. Iya, temenan iki jare konjono. Iya. Ayo, temenan iki ngoten. Nah, niki perlu nek ana ngarepe lawang kursi ya lungguh kursi. Kanjeng Nabi enggak sampai payah tidur di muka pintu. Jadi Aisyah datang pagi-pagi buka lawang. Loh, Kanjeng Nabi kok durung mulih-mulih nang ndi? Dibuka lawang ternyata Rasulullah tidur di muka pintu. Nah, istrinya menangis, "Ya Allah, Mas, desa iki ya apa akeh, Mas?" Sampean teko aku gak iso ngenakno kebacut salahku Mas. Kanjeng Nabi ya apa enggak dia. Aku sing salah. Duduk sampean. Aku sing salah. Lho, lah royoan salah ya. Ya, iso dini enak. Lah nek royoan bener dadine rame. Nek nyalahno awake dhewe-dhewe, insyaallah hidup bahagia. Ini resep. Hati-hati, ngeten. Resep yang pertama ditambah kekayaan kita, nih, ditambah rezeki kita oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Falyasil rahimah, ini resep, nih. Dikai karo Kanjeng Nabi. Falyasil rahimah, nak kon mari dadi manten ojo menengah ini ngoma. Dulurmu sambang ngono kabeh. Mas, adik, paman, sapa iki ni keluargane sambang ngono kabeh. Saiki punah kadang-kadang. Biyen niku jenenge apa? Nek mari kemanten nang tangga niku napa? Tinju. Kok gak tinju kebukan ngoten-ngoten ya.
tinju niku pengertian tinju niku kadang-kadang selebet dewan tentinju di aku dayal ya tinju tinju niku nekani keluargane sopai falyasir rahimah nak keping rezeki ini ditambah sing akeh karo Gusti Allah sambungin tali persaudaraan Anda. Jangan sampai memutus satu keluarga sambung no ono sing gak sambung no niki rezeki akan turun berlimpah-limpah. Nah, dan niki rezeki hanya dua niku wau ingkang saged kita aturaken dateng pesen kemandan berdua. Lajeng napa ingkang sampun dipun serahaken wau kathah sanget le sinten serahna niku wau lho kuwatah sanget ya wis digawakno jajan digawakno oleh-oleh muh akeh sing dilebokno niku wau dipasrahno termasuk Mas Angga juga dipasrahaken ya wonten mriki kula juga mewakili saking Bapak Sumarno sedaya ingkang dipun pasrahaken kula wau estu-estu kula tampi kanthi lapang dada insyaallah sedaya kula wau menjadi berkah dan barokah amin ya rabbal alamin hadirin wal hadirat ingkang kawula mulyakaken yang penting kula suwun panjenengan dumakno mempelai berdua juga tidak lupa mendoakan untuk diri kita masing-masing, keluarga kita masing-masing. Mendoakan orang lain perlu juga mendoakan dirinya sendiri. Sing lanang sak pentingno difatihai, nak budal difatihai, budal nyambut gawe fatihah. Titik-titik fatihah. Nak wis dhewe anak-anak difatihai kabeh. Ngoten lho. Nah kaya kula ngeten iki, kok wae sing ngundang kula fatihah. Ya, ngoten lho. Engko cae ngundang. Napa? Kamelo-melo. Lah ngoten lho ya. Tapi difatihai kabeh jamaah napa difatihai kabeh insyaallah sama-sama rukun bahagia mawaddah warah. Warahmah, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan apa yang diserahkan tadi menjadikan obat untuk keluarga Bapak Sumarno, juga menjadikan kebahagiaan mempelai berdua dari awal pernikahan sehingga sampai akhir hayatnya. Mudah-mudahan menjadikan surga dunia juga surga besok di akhirat. Allahumma amin. Dari saya apabila ada kekurangan kekhilafan khususnya Bapak Sumarno sekeluarga estu-estu mohon maaf yang sebesar-besarnya apalagi hidangan tempat dan lain sebagainya kurang sesuai dengan diri masing-masing Bapak Sumarno nyuwun kuning pangapunten sak kata-kata ipun kangge kula wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustofa Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam syai'un lillahi lahumul fadiha. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad warhamna ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka qareebun mujibud da'wat ya qadiyal hajat wa ghfir dhunubi wal hadiat. Ij'alna ya Allah jawjatan ya Allah fi hadha nahrin ya Allah fi hadha yaumin ya Allah wa fi hadha syahrin ya Allah. Allahumma nawwir qulubana nawwir jasadina wa nawwir ruhina wa nawwir hayati dunya hatta al akhirah. Allahumma salamatan fid din wa afiyatan fil jasad wa ziyadatan fil ilmi barakatan fil rizqi wa tawbatan qabla al maut wa rahmatan indal maut wa maghfiratan ba'dal maut.
Allahumma inna alayna fi syakratil maut wa najada minan nar wa afa indal hisab ya azizan ghafar ya rabbal alamin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Kita akhiri wallahu a'lam bil akhirati tariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturaken kula panjenengan, kathah kula panjenengan napa ingkang sampun haturaken atur terakhir pasrah, kula pinaten kakung kalajengan doa panutup kados sasorokan kang mriku. Dene iki dipun sampun para rawuh duka pamungkas kang dicara inggih punika kumpul bujana Drawina. Dahar sesarengan kalian pun para keluarga kula semangkake. Ika kapu gadi panjenengan Bapak Sumarno terus Ibu Sulami. Akatur istri tamu dengan para keluarga Bang Obio pengiring pinangan kakung. Tumuju wonten ing sasana dederek dahar sesarengan kalian para keluarga sedaya. Monggo iki mangke ambek pilih sanget peratus panjenengan sedaya ambek pilih anggenipun kawula ngelaksan kewajib kirang peran dipenggali kula menawi sebelum rakata ing salanjut ya Bapak Sopo akhir kala wabila taufiq wal hidayah wa taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.